Coba jumenengo cublak-cublak suweng Niken Salindri dari kota Tahu Kediri. Ya. Ya toh, berpacu dalam melodi yuk. Hadir di tengah-tengah kita ya kuwi bintang dari Kediri Niken Salindri. Sik saurunge nembang tak takoni, sampean sing ngejob sapa? Pak Sis. Kang Sis yo an. Dadi sing mbayari ya Kang Sis bakale. Pak Sis. Lah Pak Lurah modale apa berarti iki? Izin, Pak. Napa? Izin. Izin piye? Izin untuk keramaian. Iya. Oh, ngono kuwi. Aku Kang Sis, sampean Kang Sis, ya toh. Mama Lucy. Mama Lucy ya Kang Sis padha ae. Sampeyan nak suara men to, Mbah? Mbah Sis niku mbah kula lho. Mbah Sis, oh, heeh. Nggih. Mbah Sis Wantara. Berarti sing nimbali jenengan Mbah Sis. Mbah Sis. Kula nggih Mbah Sis. Heeh. Mama Lucy nggih Mbah Sis. Heeh, terus? Berarti Pak Lurah lek ra nyangoni ya kebacut, Pak. Mbok menawa wis diwakili karo Pak Wakil Bupati ki mau nyangoni. Ya beda, Pak. Oh, beda. Iya, beda. Pak Lurah ndi to mau? Ngelem aku wayu tapi ra disangoni. Lho, ngene Jer Basuki mawa beya, sampeyan lek nembang apik, njogete becik, wis to aja kuwatir. Oh. Mengko mesti diwakili karo iya, Pak. Yu Nyamini kuwi bojone Kang Sis yo an, sing bakale paring tali asih marang panjenengan. Oh, nggih, lek niku pasti. Nggih. Niku Mbah Sis sing lenggahe teng sebelahe Bu Lurah niku Mbah Huti Sis. Oh iya. Nggih. Nggih. Ya gandeng sing mirsani wis ngenteni sampeyan kabeh. Yo salam-salam kagem sedaya para lenggah Nduk Niken Salindri. Iki acarane napa, Pak? Hah? Sunatan. Sunatane sinten? Sunatane Pak Lurah. Ya putrane mau genah jelentrehke Muhammad Wisanggeni. Lho. Lah tapi kok sing nimbali Mbah Sis? Lho, mergane Mbah Sis kuwi wis ndaku putra Pak Lurah Wengkal dadi putrane. Dadi sing dihitanke iki padha karo putune Mbah Sis. Ngoten. Heeh. Terus sing dihitanke iki ponakane Pak Wakil Bupati, ngono kuwi. Pokoke piye carane kabeh iso dadi dulur ngono lho, Nduk. Oh iya. Ya didoakan semoga buat Mas Wisanggeni. Mas Wisanggeni semoga menjadi anak yang soleh, berbakti kepada kedua orang tua, amin. Sehat selalu, panjang umurnya, amin. Tercapai cita-citanya, dan kagem Pak Lurah kalian Bu Lurah matur sembah nuwun sanget. Mugi-mugi sehat selalu, panjang umurnya, kathah rezekine, awet lek ngomong anak putune. Kalih Mbah Sis kalian Uti, terima kasih banyak. Sudah Pak. Sampun nggih. Lho penontone ngono didongakne, penontone. Iya, terima kasih buat para penonton yang sudah hadir di sini maupun yang lihat di live streaming, karena sudah menonton Niken beserta Pak Cahyo Kuntadi sarombonge, mugi-mugi tansah pinaringan sehat selalu, panjang umur, rezeki ingkang kusik. Pak Cahyo Kuntadi sak rombongan, kok sak rombonge ya bakul soto napa piye? Sama aja. Oh beda. Sak rombonge tegese nggawa rombong rene, lek sak rombongan tegese kancane akeh. Ngono lho, Nduk. Iya, sak rombongan mugi-mugi Jenengan sedaya tansah pinaringan rejeki ingkang kathah barokah, Allahumma. Amin. Mugi-mugi tansah pinaringan seger kuarasan, panjang umur, Allahumma. Amin. Mugi-mugi sageta munggah kaji, Allahumma. Amin. Mugi-mugi sageta nanggap Niken Salindri. Amin. Ah, ya wis laris kaya ngono sik kurang tanggapan sampean nggih ora nggih. Lek kanggone piyayi ulang tahun lek mengucapkan piye, Nduk? Ulang tahun. Kalau ulang tahun ya happy birthday, semoga panjang umur, sehat selalu, semoga panjang umur, sehat selalu. Nggih, selamat ulang tahun ya. Iya. Nah, selamat ulang tahun. Kanggone wong nikah selamate piye ucapane? Sakinah mawaddah warahmah. Wah iya, selamat menempuh hidup itu baru. Baru. Lek kanggo cah sing disunatne, selamate piye? Selamat menikmati. Hah? Terus? Selamat menikmati. Itu kalau dikitan itu bentuknya gimana, Pak? Wah. Itunya kok bisa dikitan itu gimana? Istilah dikitan ki diislamke, ya. Nuwun sewu, nggen alat vital. Nuwun sewu kuwi kudu ngerti mergo iki agama, Nduk. Nggen pepucuke alat vital kae, kuwi iki janjane reget, itu adalah najis. Ketika tidak dikhitan, tidak dipotong, itu akan menjadikan sumber penyakit dan kalau beribadah kanggone wong Islam, salat ora bisa sah mergo sik enek najise. Mula padha karo Mas Wisanggeni iki diislamke karo Pak Lurah. Mula dikhitan. Khitan. Oh. Berarti kalau sunat itu harus orang Islam aja. Loh, ora mung Islam, malah mbiyen ki ning Eropa para putri, para wanita Eropa nate demo nuntut supaya mbuh agamane apa, piyayi kakung kudu khitan. Pamrih apa? Men ora ana penyakit sing ana alat vital kuwi mau. Oh, gitu. Berarti menyelamatkan ya, Pak, dikitan itu. Menyelamatkan dan juga mengenakkan, Nduk. Piye lek ngomong ya iki? Berarti kalau seumpama kan udah dikitan. Sekarang dikitan Mas, apa dikitan Mas Wisanggeni ya, Pak. Terus jelek pemene enek regetane berarti ya dikitane. Lah lek angger reget dikitan ya entek no, Nduk, suwi-suwi. Dadi langsung jenengan enek regetane terus di sunat. Weh, piye ya lek kon nerangne? Ngene, Nduk. Iki lho, ya. Wis ngene ya. Bentuke ya ngono kuwi, Ah, Pak. iki agama lho iki, iki ilmu lho iki. Iki dadi ngene iki ya. Pucuke ijo. Ha. Eh? Apa? Pucuke ijo. Heeh, mergo bar digedhuk ning tembok sing rupane ijo ngono. Kok sik tak terangne. Iki pamane ya. Lah iki sing dikhitan iki, dipotong des iki akhirnya kan ilang. Ilang. Lah iki ngene. Lah ngene iki kaya anu lho, kaya helm lho, Nduk, malian. Lah iki wis ilang. Iki sing reget iki. Upamane iki pamane go reget kena banyu, kena apa wedi apa kena apa, iki dikumbah wis resik. Oh. Ah, ngene iki sing dadi sumbere virus iki sing iki, ya. Mula iki kudu disingkirke adoh. Nah, akhirnya dadi resik, ling ibadah iso sah 100%. Oh, kalau boleh tahu Mas Wisanggeni itu kelas berapa, Pak? Lah nyuwun prisa karo Pak Lurah. Kelas pinten, Bu? Kelas 5 SD. Nah. Sudah berani dikitan. Kenapa kok gak kelas 1 SMA aja, Pak, kalau dikitannya? Lek kelas 1 utawa kelas 2 SMA, engko lek ngitani ulete ra umum. Dadi semono kuwi wis pas, ngono kuwi. Kayak adikmu Brahma kae ya kelas 5, si rambu rangkung kae si rambune ya kelas 5, ngono kuwi. Oh, rangkung mboten to, Pak? Oh, lho cara anu enek lho, khitan sing putri iki ana lho, Nduk. Diketok napa nih? Eh? Alah mbuh, aku mumet dhewe to nyauri awakmu susu. Lah intine ngono kuwi diislamake. Ha mula kuwi pepucuke alat vital sing dikethoki jenenge kulup. Mula nang nggen wayang sosok lek, "He kulup, maju lungguhmu, piye kabarmu kulup?" Kulup kuwi mesti anak utawa putu sing lanang. Nah, ngono kuwi. Kulup kuwi pepucuke alat vital kuwi mau. Oh. Lek wedok ora kulup, kulupan. Ayo ngono kuwi. Paham? Pan. Iya. Paham. Ayo. Wis to susu lak ngerti dhewe esuk, Nduk, kowe. Wis ngerti-ngerti bakale. Iya, ngono kuwi. Wong kabeh ya nglakoni, kabeh ya bakale ngayahi bangsa kaya ngono kuwi. Lah saiki minangka tandha tresna, ayo. Aku tak nyuwun iki. Kadang-kadangmu, dulur-dulur fan beratmu mau wis meling ya kuwi saka Sanidi ya, Nduk, ya. Nggih. Oh, Sanidi diwakili karo Mbak Tutut kuwi ngersakake Pangkur Semarangan Niken Salindri. Ya, kaya ngono kuwi. Piye, siap? Siap, Pak. Oke, luar biasa. Ya, coba diaturake. Ya. Sampeyan nyuwun Pangkur Semarangan to, Mbak? Heeh. Kayak ruruwo ae. Mula lek urung roh iki dudono lho, oh, iki lho Pangkur Semarangan. Wong duwe penggemar malah diseneni Niken ora. Aku lek karo penggemar kuwi basa malah kok seneni ora. Lah, Mbak Tutut iki kalih kula wis pun Wis plek ya. Nggih. Ah iya, aku kalih Bu Kesi wis plek-plek. Ayo ngono kuwi. Ayo, angger mencolot tuh mudune plek-plek ngono kuwi ayo. Nano nano. Ya, Nduk, Cahayu Niken. Nah. Iki ndamel mingkar-minggur, Pak. Non? Ndamel mingkar-minggur. Manut jenengan. Mingkar-minggur. Sing los sing pundi? Mingkar-minggur yen mawon nggih, Pak. Iya, mingkar-mingkur. Ah, nggih. Oh. Mingkar mingkuring kara akarana karenan marati siwi. Bobote pengen nonton Niken Salindri iki lho, aku mak tratap iso ting crunguk sirah tok ning kono lho. Masya Allah, mak kowe. Kowe iki anci-anci apa, Nduk, ning kono? Kursi. Hati-hati lho ya. Hati-hati, ayo. Sing sebelah iki cah cilik lanang iki wis sunat apa urung? Urung. Oh iya, heeh. Wis. Hati-hati ya, nek nganti kecepit disunati ning kono kowe engko. Ayo. Iki ibuke ya ning kono, masalah ki sing wedok. Iya. Nonton wayang iso ting crunguk ning kono ae. Yo, iki nggen gawat ki, Nduk, tarik napas konsentrasi penuh. Nada tinggi. Niken Salindri. Yo. Alon-alon, Nduk. Wah. Nada semono kuat wis kaya mboke wisan. Yo tepuk tangan untuk Niken Salindri. Wah. Mura ya kondang larang ya semono ya kuat lho bocah ora. Eloke nganti kaya ngono. Ha iya. Wis sok lek sampean bayen sok lek duwe putra, Nduk, ora bakal kuwatir. Rasane ya ngono kuwi. Upamane arep nglairke anggere sampean wis Pangkur Semarangan, engko lair dhewe wisan. Ayo. Heeh. Ini terus deh. Sinapa sinu karata mereka tarata pakartining ngelmu. Nano. Agama ageming aji, Luar biasa. Ya. Ya, Nduk. Kelangenane bapakmu aturna nggih tamba kangen luwih dhisik. Iya, Pak. Ayang-ayang ya, Nduk, ya. Nggih. Oke. Lah sing nembang sampean walah temenanan. Nganti kaya bledek. Ya, oke. Yo, ayang-ayang bersama Niken Salindri. Ya, yuk, oke. Lurah Wengkal Joko tansah bagya mulya alami. Luar biasa, tepuk tangan untuk Niken Salindri para penonton. Wah, ya. Horeg tenan. Yen nggen sound system kaya nek sound horeg, yen sinden horeg ya Niken Salindri iki. Luar biasa elok temenanan. Sik, Nduk, gentenan. Ayo. Nggih, Nggih, Pak. Pemanasan mengko tampil meneh. Oke. Nanti gara-gara to? Nggih, Pak. Oke, jos. Tak totone wektune yen ngono. Ya. Mbak Lucy Brahman. Ayo iki. Iki untuk bintang tamu loro gedhi-gedhi kabeh. Mboten sing Sampai ini penggalih tentrem menapa piye to, Mbak Lucy, kok iso awake kaya ora suda-suda. Kula niku nggih suda sakjane, tapi namung setengah on. Lek lumrahe tiyang lek umpama stres niku lak mboten doyan mangan. Lah kula niku lek stres napa mawon kula pangan. Saestu. Ayo. Wah, Luar biasa. Sami kali Bu Kesi ngoten. Anggere Ramadan nika nggih. Nggih. Poso to nika? Poso. Wah, bobote suda 3 kilo. Alhamdulillah. Bodo lak panganan tok. Nggih. Mundak 7 kilo. Sami niku kanca kula plek dadi ngertos niku. Ngerti. Nggih. Yo berdiri. Siap. None nane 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 nane. Pak Rusdi, Ponorogo. Lho iki mau supote khusus nggih jenengan manuk dadali, mergo aku ngerti sampean nambak wis setengah umur kaya ngono senengane karo manuk. Lho. Lah, jenengan nggih ngerti to? Ngerti wae. Tiyang niku mbok apa umur 85 niku lek ngertos manuk nggih tasik seneng. Maksudnya nggih katuranggane jenengane wis ketok. Aku niteni. Angger wong wedok irunge tok kringeten ae. Ngono kaya jenengan niku. Maksudnya tegese open-open manuk, pitik niku kula remen. Nah, nggih. Nggih, makane kula kan jeneng kula kok pun Lucy Brahman niku lak kewan to. Lah nggih sing jenenge Brahman iki lho sapa lho? Lah nggih niki jaman riyen niku tasik nyar-nyaran nyinden. Lah Mbak Kesinu jinden kula penyanyi to. Terus kula nyar-nyare kula niku pengen, oh pengen dadi sinden penak ya ngoten. Terus? Pertama kali kayak saya itu orang wong Jawa kok belajar lagu mancanegara. Wah, iya. Kok isin aku ngono karo londo-londo bodho nyinden yo Mas yo Mas. Terus mirengke Mbak Kesi iku nyindek bawa ngoten niku semale pengen. Makane kok pertama kali ikut di Dalang Ponorogo nggih bareng Mbak Kesi niki namine Mbah Yatno Gondo Durjono. Nah nih Gondo Carita nika. Gondo Carita. Nah, mergo kula Semarata. gedhi dhewe dawa ngadege sanding buta dijenengne Lucy Brahman. Mergo ben gedhi dawa terus didol daginge ben payu larang. Kula sing ora cocok jane yen jenengan jenenge Lucy Brahman. Kula sing mboten trima. Nggih, ya Kudune ora Lucy Brahman. Lah sinten? Limusin. Lah nggih sami niku. Lah iya. Terus niku dinobatne melih kalih Bapak Anom Surata, Nduk, Brahman kuwi udu kewan, tegese tak artekne Brahmana. Entuk munggah derajat kasta tertinggi. Wah, iya. Pangestune nggih ngoten tok-tok maneh. Nggih, aduh. Mula nggih derajat jenengan luar biasa, dadi sinden kondang laris, isih pegawai negeri, mula ya diangkat derajate jenengan. Amin, pangestune jenengan sami mawon panjenengan nggih ngoten nggih. Nggih. Ayo matur karo Pak Lurah Wengkal. Masyaallah nggih. Wilujeng dalu, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Turu mlumah. Arep nyapa ya itu mlumah? Saya tak pari anok nggih, Pak Lurah kok. Pripun? Tuku mlumah. Turu mlumah. Kecemplung Oh, ngerti, sumur. Dek. Nah. Mugi Pak Lurah, Bu Lurah panjang umur. Nggih. Mangan sosis. Mangan sosis. Kok 5000-an? Mangan sosis kok madhep rene. Pak Haji Ses mugi kathah rezekine. Terus numpak tronton. Numpak tronton lakune mundur. Terus? Ya nabrak. Kuwi lho terusnya piye jawabane kuwi? Nggih. Kabeh penonton panjang Kabeh umur. penonton mugi panjang umur. Numpak tronton ning peteng-peteng, mugi penonton ndang padha meteng. Dongane lek anake sik siji ra apa-apa, lek nganti papat lima mesake lho, kaya brayut dan. Anu mboten napa-napa. Nggih. Nggih, niku sing dinteni Wah, Bu Lurah estu. Pak Lurah makane teng mriki kringete sak grontol-grontol. Ante Bu Lurah gedhi dhuwur kaya limosin rek. Ayo. Bu Lurah nggih kembaran Bu kula Ika ya? gedhi dawa BK. Pak Lurah plek karo aku iki. Jano. Tapi nggih pomo dijejer kula kalah ayu arep Bu Lurah. Kalah ayu arep Bu Lurah. Bu Haji nggih luar biasa. Berkat Mas Cahyo, berkat Pak Lurah saya pinanggih kali anak wedok niki satu tahun sudah lama ndak ketemu. Jenengan niku? Nggih. Masya Riyen kan sik cilik intul-untul, pipine mintul-mintul, lek mangan pentol kula colong. Saiki ku terus tambah moncar, tambah cantik. Weh, nek Mbak Niken ya Mas. Nah. Wis ayu banget. Terus mari ngono gawe kawat. Kawate ireng. Lah mbok wong ayu, ayu gawe kawat ireng kita ayu ya. Jajal lek Lucy Brahman sing gawe kawat ireng. Sampean kawat memean lho, Mbak. Lah lek aku sing gawe mreng guyu kan dikira mak lampir. Lah iya. Nggih, niki matur sembah nuwun, pokoke intine kabeh kanca-kanca sing mirsani wonten channel YouTube e. Tak sebut kabeh nek 50 channel YouTube kabeh wis muga-muga sehat kabeh. Amin. Ya rabbal alamin. Niki lagu napa kula? Nggih. Kula nyuwun mangke dijaranke Gubuk Asmara. Wah. Alah Gusti Allah. Nggih, Gubuk Asmara, terus ibu-ibu ten rencang pawon wau pesen lagune kok Bojo Loro. Iya, nggih. Niki hajate sunatan nggih. Sunatan. Sunatan. Nggih. Putra Mas sinten asmane wau? Wisanggeni. Asmane apik ya, Mas. Wisanggeni kados wayang. Mila lakone niki nggih Banjaran Wisanggeni wiwit lahir ngantos dadi ratu. Lah niku nggih. Oleh bagus, semoga menjadi putra yang soleh, berbakti dumateng tiang sepuh kekalih. Amin. Menjadi putra yang sukses, sukses bisa membanggakan kedua orang tua. Amin. Sampun iki? Nggih, dibawani rumiyin, Mbak Lucy. Nggih. Pucungipun. Ayo nggih. Nggih, Mbak. Nggih. Mingkar nyingkur. Aku sakjane pengen jajar ambi Bu Lurah. Arep Jajal nyapa? piye Pak Lurah, piye genteng ngono lek buwe jumeneng ke? Ngono. Ya ta, Bu? Berkenan, Bun? Berkenan? Oh, berkenan ya, Mas, Bu. Kalih Yu Yamini. Oh, siap, siap. Kalih Bu Haji. Nggih. Wiwi tane nyingkar nyingkur lingsem yereken. dumateng Mbah Kakung sepuh-sepuh ning mburi bokonge Mbak Niken. Wong ki lek gandrung ngefan karo Mbak Niken, "Eh, Pak, aja ning kene-kene ku kepentot lho." Engko dinten Mbak Niken gak apa-apa, Bu. Entute Mbak Niken wangi. Iya. Niku tiyang saking cintane. Heeh, dianggap anugerah malah. Nggih, sehat nggih, Mbah Kung. Nggih. Iya. Entut kok anugerah. Tapi lek wong penggemar nggih ngoten niku lho, Bu, mboten peduli. Leres, Nggih toh? Nggih. Heeh. Mbak Niken ayu iki mesti wangi. Ya ora, tetep ya mambu ora. Lalampar kang kaburi Nano nano. Trasna tulus nadyaning buk asmara. Oke, terima kasih. Aku ora tau ngerti garapane dudu Mbak. Rek. Wis ngono kuwi pancen. Rek ngoten niku. Madangkara luar biasa. Nggih. Enom-enom arek sinabuh. Heeh. Ya sinabuh jenengan kok mboten enten sing tuwa to? Eh, lah tuwa sithik tak pateni kok, Mbak, pancen. Lah mergo pikirane iki digawe semeleh, akhire awet enom ngono lho. Iya. Jangan melihat KTP. Kunci biar awet muda jangan menghitung umur. Dua, aja ndelok KTP. Heeh. Mergo KTP ki wis elek seumur hidup. Nah, ora percaya jenengan mirsani mbok ganteng kaya apa jenengan lek foto KTP lek elek. Heeh. Bener iki, Mbak. Ayo. Iso juwobros ngono ayo. Malih, Mas e. Iya, Mbak e. Monggo, Mas e. Iya, Mbok e. Cat. Eh? Di rumah saya malah kelingan. Anyel mboke kaya mbok-mbokan guyangan. Lah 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 lah. Lah kula riyen mantan mriko kok. Eh, ora. Eh, tahu lho kula estu nang wayangan kali Bu Kesi teng mriko. Heeh. Lah dinyang wong. Dinyang wong. Dinyang wong dikira cah anyar. Heeh. Tenan kula arep Bu Kesi teko. Iki lho barang anyar, barang anyar. Sumpah kuwi tenan. Iki jangan sik aku prawan mbek iki. Heeh. Sampe nyauri, kula mboten anyar, pindahan. Lah iya. Malah nggih. Nggih no. Cadatan sak jroning ati. Alon-alon masih. Yen liwat aku kelingan. Pinter-pinter. Gobok kae. Tak leren. Eh, pinter-pinter. Aku kowe dadi karma. Tepuk tangan untuk Lucy Brahman, luar biasa. Wah, pola iso kaya ngono. Tapi hebat lho niki kendange lek ra profesional sampai plek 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 plek. Wani nyawer 100.000. Ayo pertanyaane. Nggih, nggih. Sampeyan lak duwe bojo to? Nggih, nggih. Ngerti polahe kaya ngono bojone jenengan ora gila ngono. Nek yo gila sakjane. Ayo. Aku mau dadi bojone wedi to, ayo. Iso ngrusake terot kuwi. Ayo. Oke, sampun iki pangurutane pun diaturi. Nggih. Luar biasa. Nggih. Pokoke lek sering ketemu mesti ya apal. Iya. Ya. Tim sinten sing ngendang niku? Mas. Sinten? Pak No. Heeh. Cakno kulit Magetan. Ayo. Matur nuwun. Nggih. Ngapusi kowe, timbilen kowe. Lho, jeneng ya kuwi kok ya sampean iki. Maksud sakno. Heeh. Ngerti ra umure pira kuwi? Pinten umure? 57. Lah, kok sik nomen. Heeh. Tenan to, Cak No? Cak No. Sapa jeneng sinten? Sinten asmane? Cak Noval. Oh, Cak Noval, oh Cak No. Iya. Oh iya. Suwun lho, No. Tak dongane bojomu ayu, No. Meneng no. Engko tak tukokne rokok, No. Aku nek wong ganteng wis ra apa-apa tak torokno. Sampeyan ndongakne kleru. Lah, pripun? Dongamu piye mau? Muga-muga piye? Muga-muga tak dongakno oleh bojo ayu, No. Sampeyan salah. Bar ae cah kuwi pegatan. Kuwi iki semono duda lho kuwi. Oh, alah, No, no, ra sida, No. Nono ki mbako apa to, Nono? No, mbakomu apa to, No? Tak tukokne, No. Wis, No, kowe SMS aku. Mbak Lucy, aku pengen bojo prawan apa rondo apa setengah rondo, setengah tuwa. Ya. Gak iso ngayahi to? Kok kira lanang, No? Kepara nyato. Wah, luar biasa, ini memang sarjana seni pilihan. Ya, matur nuwun, Mas No. Nah. Suwun, Mas No. Iya. Ayo iya. Elak temenanan iki. Terus kompak arang-arang petuk parandene. Hi iso. Aku ndelok Mbak Lucy nembang iso. Hi, gila aku. Lah, kula jane jenengan niku jane kula niku wau jane pun mboten pengen joget to. Lah, terus? Tapi ngoten niku nggih kesetrum. Jadi dadi koyo disetrum dhewe ngoten niku berarti luar biasa. Sino ki duwe anu, apa iki jenenge, magnet. Malah melorot kok tak. Wegel aku. Benake sik nyisih lho. Lah iya to. Kowe iki nyapa lho nang ngono kuwi, mari aku kilap ae. Engko tak tukokne rokok, No. Nggih. Iso lho sing ngendang suwi-suwi kedanan tenan iso lho kuwi. Tapi kula tenan, oh, luar biasa, kula seneng tenan kali kendangan niku. Jarang jarang iso cocok ngoten niku, nembe pisan kok hebat. Jenengan lek sok tanggapan nang ndi mangja, lek pas kula prei. Nggih to? Nggih. Ben iso kompak biasa lah, cak percil nang ndi nggo pengendang kok Banyuwangi to. Nggih. Jenengan nggo kok Wonogiri. Lho, ngono kuwi. Engko sanu cakno pegatan neh. Ya kuwi tanggung jawab sampean ora. Nggih, siap. Yo genti artise Madangkara, ayo Mbak Winong dan juga Mbak Birgita. Ayo Arum Bali, yo codedos. Menika superstaripun Madangkara yang setiap pentas tidak pernah izin, Winong Nawangsih dan juga Mbak Birgita Ayu sarjana seni dari Tulungagung dan Kediri. Nggih, selamat malam, Pak. Karena kan kita kan tidak pernah izin toh, Pak. Hadiah ini ku nopo? Jenengan kok Lah, tidak itu pernah lho, memberi Pak. kita hadiah ngoten lho, Pak. Kok iso nakoni hadiah? Sampeyan ini ora izin melu nyinden akhirnya ya dibayar. Kewajibanmu wis kok tindakne, hakmu ya wis kok tampa Loh, kok iso. mboten, Pak, nek zaman sekarang itu ada self reward, Mbak, namanya. Lah itu, Pak. Apa kuwi? Self reward. Self reward itu hadiah untuk hadiah. diri. Ya wis. Jenengan pemimpin toh, Pak, pemimpin grup. Ha. Jenengan dalang, kula sinden gitu. Ya, jenengan sekali-sekali niku memberi hadiah kepada sindene jenengan, Oke, Pak. gur ngono ae beres. Sok minggu tak golekne bros kabeh. Bros, Bros Bros biyen kuwi lho apa? godhong lho. Lah wi kan sok minggu dino iki lho, Pak. Napa? Ya mosok arep tanggapan ngene iso ngene hadiah. Lho, Saya tak tukone beras wis to, khusus Winong karo Brigita sing masang aku dhewe. Seto, seto. Seto, Pak. Kita Apa? kan sinden, tugasnya nyinden. Berarti kita kan yang menyanyi nggih to, Pak. Ah. Berarti ya mau lho nang sawerane saka Pak Wakil Bupati mau lho kudune iki ya diweni hak dhewe. Mau Lah iya. digawa dhewe. Kok digawa malah. dhewe ya? Kok digawa dhewe ning ngetokne dalange Eh. cetil. Lah iya. Lambene tekan ndi? Kowe ora ngerti, ning Apa? Nganjuk ya, Nggih. Kiai Sepuh wis paring dawuh. Yen bar jam 12 bengi, cah wedok nyekel dhuwit ora ilok. Lah Lah, kenapa? Ora pantes. Lah napa, Pak? Ngono dipangan pipi gombel. Loh, Pak, itu tuh tegese ki jenengan iku amanah, Pak. Mosok sawer Pak Wabup kan mestine nggih anu niki disalurkan ke sini gitu. Lah. Betul niku, Pak Pak. Wab, mau ngendika Pak Wabu, mau ngendika lek ora ngerti to kowe. Apa? Nalika masrahke Pak Dalang niki mboten kangge sinden ning khusus kangge jenengan piyambak. Napa nggih? Kula mboten mirengi. Kowe ora percaya ngono? Nggih, mboten. Aku ya ora percaya ya. Ah iya nggih. Wis bareng nyono aku ngo didum karo kanca-kanca pengrawit kabeh yo. Ye, Iki nyo ye, nyo ye, tampa. ye, kono, kono. Ngono ngono Ya. dikira aku cetil. Aja diumumne aku dalang cetil ya. Lu yang bilang Mbak Birgita bukan saya. Hah? Lah Yang kok bilang tanganmu Mbak kok nampa? Lah kan sing Kosek kowe kok nampa? Lah kan sing cedak kula, Pak. Bendarane sapa? Mbak Birgita. Ya kon rene cahe. Oh, oke. Nggih, karena saya niku ngapunten Bapak Ibu kula niku menjabat sebagai bendahara Sinden Madangkara. Dados uang saweran niku masuk ke rekening kula, Pak. Ngoten. Iya, menjahat. Ayo nggih, menjahat. Nyo iki ditampani. Nggih. Sungkem sik karo dalange. 1 juta lho iki rumah. Kanjeng. Sanggo jelunya ditampani ngono. Nggih. Didum. Ikhlas ya. mboten? Heh? Ikhlas mboten? Ya nadyan ora ikhlas paling timbang kok lolokne wis tampanana ngono. Mbok yo sing ikhlas sapa, Pak? Ya ikhlas wong kuwi ya dudu dhuwitku paringane Pak Wabu kok ya ngono kae. Nggih, ngaturaken sembah nuwun nggih Pak Wakil Gubernur Pak Wakil Bupati. Bupati. Oh iya. Ayo, mulai jolono nganggo tembang sing apik ta loro. Arep nembang apa? Anu aja. Yang hits sekarang aja, Pak. Apa kuwi? Kusuma Wijaya aja, Pak. Wah iya, nggih Kusuma Wijaya. Nggih. Coba diaturake Winong Nawangsih Mbak Birgita Ayu. Nggih. Yuk bersama Madangkara Group. Oke. Kusuma Iya, nggih. Terima kasih, terima kasih. Nggih. Ugi ngaturaken sugeng rawuh marang Pak Jono karo Bu Sri adoh saka Surabaya. Mau jagong ning Jombang bablas nusul awake dhewe. Heeh. Panjenengane iki le tresna karo Madangkara luar biasa. Ora mung laladan Nganjuk tekan Madiun, Ponorogo, Solo, nusul kok, Nduk. Iya. Kuwi jenenge katresnan. Heeh. Lah, welinge ya kuwi Budhe Nyamini. Oh ya Kang Sis. Heeh. Supaya ngaturake lintang asmara. Ya, heeh. Lah, lintang asmara iki jane sing dikersake engko sing nembang kudu Niken Salindri, Lucy Brahman karo Sukesi Rahayu. Ha. Piye jajal ngono kuwi? Ning ngeten Budhe Nyami. Lintang asmara niku duet nggih. Dados kakung kalian putri. Pun sakniki kula tengahi gandeng Bu Kesi menika sampun mendita mboten jumeneng nggih. Sakmenika Mbak Lucy Brahman kalian Niken men jumeneng kok kakunge siji men dijiro karo sinden loro. Oh iya. Gandeng sing loro iki genah sinden sing awake gedhe-gedhe. Tak goleke pengrawit sing gedhe dhuwur. Sapa? Mas Sulomo. Ya. Iki ya meh padha karo Ardi mirip pisan ya. Ayo keroyokan Mbak Niken karo Mbak Lucy. Pokoke arep kok kapakne manut. Ayo, apa? Mas Prasetyo Sulomo. Oh iki. Piyayine gagah gedhe dhuwur putih kaya Cina. Yo kan disapaken Mbak Luwi iki di wis kon munggah bocah. Pundi piyayine? Monggo Mas Suplomo. Nggih. Niku Mas Prasetyo Sulomo. Mas Prasetyo. Kan, ayo kan Sulomo. Dijupuk kan, kuwi ditarik kon rene kan. Ayo. Pundi ta tiange? Kuwi lho, ayo. Gede dhuwur putih lho. Ayo. Lah, alah koyo benek tek ngono kok. Ngono jare putih kaya Ardi. Ya tanduk. Tapi ya ora apa-apa, iki hampir mirip-mirip, ora apa-apa lah. Adi putih kan iki rada pramuka. Iki tanduk wong lanang ki ora apa-apa, ora tek bagus-bagus nemen ki gak apa-apa. Ngene iki dipupuri priyo bagus malih golek. Ampun ngenyek niki, nuwun Niki. sewu, sampun dados guru lho wonten SMP. Guru Oh. SMP lho ya, jenggote kaya Rhoma Irama. Masyaallah, luar biasa, Pak. Salaman karo Budi Lucy, salaman. Ale. Nggih. Oh, katur konjuk. Karo Mbak Niken salaman. Ayo. Saiki adu cium. Nggih. Masya Allah. Iki kok bakale viral jenenge Suken. Sulomo Niken. Ayo Suken. Suni, Pak. Suni apa? Su sinten? Sulomo. Sulomo Niken to, Pak. Ah, iya. Suni. Dadi engko kaose ya lek gawe kaos fan club meneh, rupane kaos ireng. Sing ketok jane sing dijejer cah loro, sing ketok gor awakmu tok. Iki, Dok, iki kan kamu masih muda toh, muda iki Suni. Nah, sapa iki jenenge mau? Sulaya. Suklon. Dewe ku tak koprok. Sulomo. Sulomo karo Niken. Besok lek tuwek dadi sapa? Ora, udu. Apa? Jaini. Kok iso Jaini? Lah iya kan tuwek, wis tuwek to. Iya, anek Niken dadi apa? Jenny. Jenny. Apa kuwi, Jen? Iya, Jaini Niken. Nah, sepuh ta malah Jaini. Pak Guru, selamat malam. Nggih, selamat Bagaimana malam. perasaan penjenengan lek dicedhaki Mbak Niken? Umpama kowe dadi bojone Niken ngono piye rasamu? Kula ngadeg niku pun dredeg kok. Beskap kula gegeden niku lho. Tapi ra apa-apa le, kalau di atas panggung tak mung di atas meneng. Ki wayahe digawe wong loro iki gedeng. Tak omongi. Tak kandhani, Mbak. Nggih. Upama ya sok iki upama lho. Nggih. Sulomo terabi karo Niken ya ta. Heeh. Sing tak bayangne anake, mendhi kulite kaya zebra cross ngono. Telek cecak kok. Kayak zebra plonteng. Tapi gak apa-apa lho, Le. Iki ning dhuwur panggung iki kemerdekaanmu. Kabeh piyayi-piyayi ning kono ki pengen jejer Mbak Niken. Nggih. Ngene iki kesempatanmu ra apa-apa, duet los. Ya wani ra ngrangkul Niken, dirangkul. Wani ra? Mboten. Lah ngapa? Mosok. Mosok ra wani. Ora gaduk. Mboten. Kesempatan ra apa-apa dhuwur panggung yo. Aku ki lek nyawang wong lanang lek ora tekan suarane sik. Iya, sik. coba dites Mbak Niken. Oh, coba coba. Ejale. Iya. Mas Ral Udin. ral. Ketoke cah cilik suarane wo mantap. Iya. Siksa, Pak, siksa, Pak. Siksa, Pak. Kersane Yo Mas Udin, nggih ancer Mas Udin. Ayo, nggih ancer ayo. Yo. Jajal, jajal. Yo Mas, diasto. Ayo. Aja obah to, meneng-meneng. Kok obah? Nah, dibojo gagah, wong lanang gagah, cedhak Niken Salindri gagah. Nah, ngadep rono, terus nah, dirayu, dirayu. Kamu kaya ondel-ondel. Gedhe tapi ra apa-apa le. Lanang tenan. Saltinge jan kaya wong wedok ya. Ya, nggih ya. Wah, Ayo. Mas yo Udin, yo. nandi. Lho, ayo bawa pi. Sik kok kae sik. Dirayu. Ayo Mas Udin, Dirayu. mesake pengen tampil ya serompete ayo. Oh, alah. Kadung dicekel e, ayo. Ayo. Ayo Mas Udin, ayo. Mas Udin. Aja didagang Mas, ayo Mas. Ayo. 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 Niki nggih jumeneng. Ayo jumeneng Mas Udin, ayo. Mosok Aja kuwi ketoke linggo wis ngadeg kuwi pisan. Ayo. Ayo, nggih. Ayo Mas. Ya, luar biasa iki. Tapi kurang afdol kalau ndak vokal cowok menggandrung Mbak Niken Salindri. Rale, ayo rale. Madhep rono aja usrek Ayo, enak. ayo. Linteng sikilmu. Wis entek sabare kita Wong ilusi. lanang iki si gagah lho, kok sanding Ya, sing banter Sul. Madhep rono. Iya. Madhep rono. Oh, cekel kowe, tak cekel. Ndang nyanyi. Kok us. Wong ayu tresnamu. Tangane cekel. Cekel, Mbak Niken. Kinarya tombo. Oh, gak aku. Wong Eh, Ngene iki piye lho? Dicekel astane. Lah kaya ngene kaya paring-paring ae. Iya. Ayo. Langsung cek ngono lho, Sul. Langsung cek. Mesti kula, Pak. Ora Alah, aja wedi. apa-apa. Ora, Ini iya. di atas panggung ya, Mas, ya. Siap. Totalitas kerja nyuwun sewu Mbak Niken ngono sik ora apa-apa ngadep rono. Ora rek wis ora bojomu wis turu. Ayo. Ning dhuwur panggung los pokoke. Ayo. Ayo sampai obah nek tak gujer sikilmu. Ayo. Aku Biar, turu iya, Mas. iya. Nyun sewu Mbak Niken. Gak apa-apa Saya Mbak perang. Niken. Nggih, Mas. Ya kok alek tanganmu ki kok. Maaf, permisi mau megang tangannya Mbak Niken. Kang omah langsung bedel dasar bojone. Ayo, gak apa-apa nih. Wong ayu. Melek aja merem. Tresnamu kinarya tombo. Melek to, melek. Susah jroning batinku. Jawab, Ken. Wong bagus antap narasa nyawa. Rangkulen, Ken. Dirangkul, Ken. Dirangkul, Ken. Terus, Ken, dirangkul, Ken. Dirangkul sing kenceng, banting, Keng, banting, banting. Ayo, lah Sulomo ngece wong dirayuni kan malah melet-melet ora. Lah nggih, Ayo. malah ndrrr. Keder iki Ayo. ngapa lho, Mas? Si gondrong ya. Yo, yo, yo. Ayo. Melet koyo. Ayo milih ndi? Iki apa sing ning omah? Ayo. Ayo milih Mepsa apa iki? Ayo. Ayo. Oke, luar biasa. Engko pokoke sing putri piyayi loro. Nah. Iya. Pokoke arep kok remuk, arep kok jur, monggo. Ayo, ayo, ayo. Ayo ikhlas aku wisan ayo. Monggo Budi Nyamini menika pamundhut panjenengan. Ayo. Yuk diaturake Lintang Asmara. Dados. Ora bakal serta. Oh. Terima kasih Bu Haji. Terima kasih Budi Nyamini. Ya. Masya Allah Bu Haji. Yai Le Dermawan nggih. Masya Allah, jan piyayi lek nyah-nyah kok Matur sembah kaya ngene iki lho nuwun. Mas. Kados napa Ibu Haji mboten ngersakaken request lagu Bu Lah Lurah? niki wau Masih sing Oh dikersake. niki wau, Masya Allah. Ya Walaupun Allah, ngendika sik menawi sampun napa niki wau tembange? Nggih. Lintang Lintang Asmara. Asmara panjenengane badhe paring sih katresnan. Oke. Nggih. Nggih, nggih. Nggih. Kalian jenengan no. Oh nggih, foto-foto mriku mumpung pinanggih. Nggih. Mas Sis, Nah, monggo. Nah, iki dokumentasi ya. Saben-saben awake dhewe sowan ana ning Gunung Bothak Kediri kae ya sing nyponsori ya Kang Sis karo Budi Nyamini kuwi. Iya. Terima kasih, sehat selalu Kang Sis. Nggih. Bu Lurah matur nuwun, nggih. Tansah pinaringan rahayu wilujeng, ya. Antuk pengasih saka Yuwang Agung. Ya, nggih. Amin. Mangke kalajengaken gara-gara genduk Niken karo Mbak Lucy, nggih. Pokoke engko sing luwih hot, sing luwih jos, ya nggih. Mbacutne glaring crita luwih dhisik ya, Mak. Heeh. Iki Nganjuk, Nduk, telung perkara kudu kecekel antarane lakon, lagon karo guyon. Ayo tak dherekake, ayo. Kuku sing dupa kumelun. Ngenengeng tiasa ngapake kawengku sagung jajahan.